tiba ki ning ngendi ki, Jil? Setane tuh, 15.000 iki tiba gitu. Distrane. Nah, ra duwe duit ngomong wae, ora usah kayak modus ngono kuwi. Iki 15.000 tiba duit ning ngendi? Mesane kancane nek wis niat kok ngomah mancing ki nggo duit, Mas. Ora enek tenan, Dik. Asem iki. Gek tiba ning endi wong duit ning dompet kok tiba piye karo. Ora takone dompet, takone kantong tok mau. Lah terus emang kantongnya bolong. Ora bolong jane iki. Terus Asem kok. mesti kuwi ra nggo duit kok ngomah. Gowo, mosok arep mancing ra nggo duit kok ngejipne kacane ta. Sekoraine wis ketok sa. Ora ini piye rasuk.